Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin, imamil anbiya'i wal mursalin, qaidil ghurril muhajjalin, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, para hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, saha sedaya mustami'in mustami'at ingkang nderek mirengaken pengaosan niki, muga-muga mugi-mugi sedaya mawon pinaringan rahmat saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala, kepanggih ilmu sing manfaat kangge nepakaken lakon, jangkepaken napa ingkang kita pelajari, ingkang sampun kita hasilaken saking para guru, para masyayikh, nambahi taqarrub ilallahi subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dados tetap kita meneguhkan niat dan tujuan kita sebelum melanjutkan ngaos niki, nggih menika nepakaken niat tidak lain dan tidak bukan kita mencari ilmu bukan sekedar untuk tahu, tapi sekaligus untuk niat kita amalkan. Sak pira krungune, sak pira paham, sak pira pahame, pokoke niat ngamalaken. Kula nggih niat ngamalaken perkara wis niat cek gurung kelakon, nggih berarti dereng rizki. Tapi pun niat, soalnya nek mboten niat kan beban. Kaya apa? Setuwa golek ilmu, pengen roh ae mulai biyen wis pengen roh ae. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kala nika sampun bahas soal Jumat nggih. Soal Jumat niku nek teng mriki halaman 37. Tapi wekdal nika lak tasik ndamel kitab Ihya Ulumuddin. Tapi kandungannya meh sami mawon. Niki kan ringkesane. Sampun mantun sedaya. Mbok menawi masih ada persoalan-persoalan yang tertinggal yang berkaitan dengan muskilat atau mungkin kesimpang siuran atau permasalahan sing tertinggal masalah Jumat, nggih monggo ditangletaken. Sekarang sementara kita lanjutkan ke bab berikutnya, inggih mriku bab masailu mutafarriqatun yahtaju ila ma'rifatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa al-muallifu Imam Ghazali ingkang dipun ringkes dening Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi rahimahu, mugi-mugi ngrahmati sapa Allahu ing Imam Ghazali ing muallif, wa nafa'ana lan mugi-mugi paring kemanfaatan sapa Allah na ing kita sedaya bihi kelawan kahanane muallif saha kelawan kahanane kitab niki. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Masailu mutafarriqatun yahtaju ila ma'rifatiha. Yuhtaju nggih saged. Masailu utawi iki pira-pira masalah mutafarriqatun kang pisah-pisah, yuhtaju kang den butuhaken apa ila ma'rifatiha maring ngaweruhi masail. Beberapa masalah-masalah sing recel, nah, sing prenco-prenco, yang terpisah-pisah, yang berkaitan dengan sholat, yang berkaitan dengan khutbah Jumat, yang berkaitan dengan nopo nggih, gerakan-gerakan dalam sholat sampai batas mana itu ditoleransi, ditolerir, diperbolehkan, dan sampai batas mana gerakan itu sampai membatalkan sholat. Mas'alatun siji. Terus niki masalah macam-macam niki, mas'alatun, mas'alatun, mas'alatun. Mas'alatun, masalah nomor siji. Al fi'lul qalil wa in kana la yubtilu sholata fahuwa makruhun illa lihajatin. Wa dzalika fi daf'il marri wa qatlil aqrabi wa hajatihi ilal haqqi alladhi yushawwishu alaihi al-khusyu'. Al fi'lul qalil, al fi'lu utawi gerakan, al qalilu kang titik, wa in kana senajan ana apa fi'lu iku la yubtilu mboten batalaken apa fi'lu as-sholata ing salat, iku fahuwa mongko utawi fi'lu iku makruhun makruh. Gerakan apapun yang di luar kebutuhan sholat itu hukumnya makruh. Makruh. Kalau gerakan yang kebutuhan sholat nggih mboten. Misalnya gerakan takbir perlu ngangkat tangan, perlu meletakkan tangan di atas lutut waktu julus baina sajdatain misalnya. Nepakaken tangan supaya pas sujudnya. Misalnya mergo guru ngerti sujudnya kok ngene, oh dipasno kencenge telinga. Nah, pas. Ngeten lan nggih sujud. Lho. Nggih. Jadi mboten ngeten utawa ngeten utawa pokoke, nah ini nata ngoten niku nggih termasuk kebutuhan salat. Mboten napa-napa nek sing niku. Tapi nek sing enggak ada yang bukan merupakan bagian daripada tatanan salat niku makruh nek titik. Illa lihajatin, kecuali kalau memang ada hajat, ada kebutuhan. Misalnya cokot nyamuk. Kok nyamuk dijarno tambah gak khusyuk. Nah, dingenekno nyamuke mboten napa-napa. Wa dzalika utai mengkono-mengkono li hajatin iku fi daf'il mar. Mergo nyegah wong liwat. Nah, ana wong kene salat, ana wong liwat, langsung didang. Batese kan sak sujud nggih. Pas ngeten iki pas ngepasi sak sujud. Lah, menggerakkan tangan karena menghalangi orang lewat mboten napa-napa. Atau misalnya sing shof awal wonge batal terus metu. Nah, metu, maka yang menggantikan shof belakangnya. Belakang. Lah, melangkah pindah shof itu termasuk kebutuhan sholat. Okay. Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min iqamatis sholah. Wonten riwayat malih min tamamis sholah. Lurus dan rapatkan barisan kamu, karena sesungguhnya barisan yang rapat dan lurus itu merupakan bagian daripada tatanan sholat, min iqamatis sholat. Dadakno kok sofe napa jenenge longgar. Nah, walaupun gak ono sing batal tapi gak ero asale. Lho tibake longgar cukup wong siji. Lho sunah sampean munggahan maju ke depan. Mboten batal, melangkah seperti itu mboten batal. Tapi ya ojo mencolot. Nggih alon-alon, maksudnya tetap memelihara as-sakinatu wal wiqar. Ma'arri wa ma'arri ayati ila sakinati wal wiqar. Dengan tetap memperhatikan ketenangan dan rasa hormat kepada tatanan sholat. Cocok sampai iki sholat kok colot to, kok mlaku kok banter. Wong mestine meneng khusyuk, tapi mergo ana perlu yo maju. Oke. Ya, fi daf'il mar, menolak orang yang lewat sidang. Nah, Wa qatlil aqrab, ana kala jengking. Wa qatlil aqrabi lan mateni kala jengking. Wa hajatihi lan kebutuhane wong ilal haqqi maring kukur-kukur. Yusawwisu kang ganggu alaihi ing atase wong apa al khusyuk khusyuk, maksudnya niki mengganggu kekhusyukane. Jadi ini ada kukur gak khusyuk-khusyuk, wong gatel, obate gatel yo dikukur mesti wis gak iso. Diobati nangis gak iso wong gatel. Nggih. Padha kalau perintah Kanjeng Nabi, wong ape salat kok ngantuk. Perintahe kok ngon turu dhisik. Ngon turu sik, masuk waktu tibake ngantuk, pancene mulai mau kudu anu lemes dan seterusnya. Turu dhisik. Perintah Kanjeng Nabi ngoten. Kayak gak kuat, tapi nek cuma ngantuk-ngantuk pancen gawane ngantukan, niku beda, iku jenenge ngantukan. Nek ngantukan niku mboten, bukan itu perintah. Pancen secara ukuran memang sedang ngantuk, mbuh mari nyopir, mbuh mari lunga tekan ndi-ndi. Hadakno pas ngarepe omah jam 11.15, aduh tanggung rek. Ngantuk. Perintahe gak ngenteni zuhur, turu dhisik. Nggih, niki nggih ngoten, pas sembayang krasa gatel utawa dicokot nyamuk. Nah, nggih, nyamuke disingkir. Wa mahma tasaaba, lamun angop sapa wong fala ba'sa. Wa mahma tasaaba, lamun angop sapa wong fala ba'sa, mongko gak apa-apa, apa ayyadha ayentong nyelehaken sapa wong yadahu ing tangane wong ala fihi ing atase cangkeme wong. Nggih, niku penting. Nggih. Jadi kalau angop, karena angop ini nggih, contohnya Kanjeng Nabi, karena ada hadis khusus orang yang ma'idza tasa'aba ahadukum falyada' yadahu ala lisanihi au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nek ana salah suwiji sira kabeh kok angop, yo mbok delen belakang nggih. Bagian belakang dari tangannya ini di depan mulutnya. Niku tata kramane wong angop. Waktu sholat kok angop, nggih ditutup. Tapi aja milih waktu sholat tok sing nutup. Kok oh, jare Ustaz nek sholat angop nutup. Nek pas gak sholat malah gak ditutup, keliru tambahan niku. Mboten. Nek pancene gak nutup di luar sholat, waktu sholat juga gak perlu nutup, tapi bukan itu solusinya. Solusinya hendaklah wong Kanjeng Nabi mawon merintahkan waktu sholat saja. Itu di sini Imam Ghazali masih menyuruh nutup karena melaksanakan perintahnya Gusti Kanjeng Rasul. Perintahnya Rasulullah. Niki asyaddu i'tinaihi, karena begitu sangat tingginya perhatian ulama dengan perintahnya Rasulullah. Kuncine niku lak ngoten. Kuncine niku wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lah ngoten ta? Wa malan utawi perkara atakum kan wis teka ing sira kabeh sapa ar-rasulu Kanjeng Nabi, fakhudhuhu, moko jukun. Apa-apa yang telah didatangkan oleh Rasulullah segera ambil semua, laksanakan. Opo ae? Tata kramane angop, tata kramane glegeken, tata kramane buang air besar, rodok miring ngiri, dan seterusnya dan seterusnya. Tata kramane turu miring ngiri, nek gak miring ngiri yo mustalqiyan, napa jenenge? Melumah. Dilarang, anjurane Kanjeng Nabi ojo miring kiwa utawa mengkurep kecuali ana perlune, kurep gak apa. Ya. Mboten, nek mengkurep gak turu gak apa-apa. Iki sing dilarang turu mengkurep. Nggih Mas nggih. Itu semua wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, segala apa yang telah datang dan bersumber dari perilaku dan contohnya Rasulullah. Ini Al-Qur'an, fakhudhu, ambillah. Oh. Karena pedomane iki, maka Imam Ghazali memberikan arahan kepada kita, waktu sholat pun kita disunahkan nutup mulut dengan tangan. Apalagi di luar sholat. Wa in atosa lamun wahing, niki wahing. Wa in atosa lamun wahing sapa wong hamidah, moko yo maca alhamdulillah. Tapi fi nafsihi. Ya. Hamidallah mongko mujiya sapa wong Allah ing Gusti Allah fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne wong, walam yuharrik aja ngobahno sapa wong lisanahu ing lambene. Mboten usah tutuk lambe mergo pas salat. Atine tetep nglampahi sunahe Kanjeng Nabi. Nah, di luar kendali wahid misalnya. Nah, alhamdulillah hatinya. Wa in tajassa'a lamun glegeken fayambaghi mongko sayukja apa alla yarfa'a aja nganti ngangkat sapa wong roksahu ing sirahe wong ila samai maring mendhuwur. Biasane nek glegeken ngoten nggih. Glegeken niku kok ngene nggih, apa? Gawane awak niku lak ngoten. Lah niku karena waktu salat itu sunnahnya itu salat kan napa? Napa sunnah salat? Sunnah salat ada an-nazar ila maudhi'i sujudihi. Oh niku pun paling diperintahkan Kanjeng Nabi. Salat yang terus memusatkan pandangan ke tempat sujud itu mempunyai fadilah sekian kali lipat. Kula supe hadis. Ada hadis khusus yang menerangkan tentang keutamaan sholat yang dimana pusat penglihatan kita itu diarahkan ke tempat sujud. Jauh sekian kali lipat lebih afdol daripada sholat merem. Daripada sholat merem, memejamkan mata. Nah, terus nek hukumnya memejamkan mata ya napa Ustaz? Memejamkan mata niku mboten napa-napa. Tapi jelas tidak sunnah. Niki hukum asal loh nggih, yang kita bahas ini hukum asal. Asasul hukmi, hukum dasar dari semua yang kita bahas itu. Lah kecuali kalau arid. Arid niku maksudnya ada sesuatu yang membuat kita tambah khusyuk. Anu Ustaz, kula pun kadung kulino merem iku khusyuk. Nah, bagi orang itu lebih baik khusyuk daripada melek. Nah, ngoten. Tapi khusus. Nah itu jenenge duduk mergo hukume, tapi mergo ana sebab. Nggih. Ngoten nggih. Jadi Upama napa jenenge glegeken, glegeken, fayanbaghi alla yarfa ra'sahu ila sama. Nah, terus apa yang bisa kita simpulkan dari masalah yang pertama ini? Ada beberapa. Satu, begitu pentingnya kita mempertahankan sunnah Rasul. Sehingga melaksanakan sunnah Rasul pun agak berbeda dengan tatanan sholat. Sik tetap dilakoni. Nggih, angkat tangan waktu tasawuf, waktu ango. Nah, nggih. Yang kedua, sholat itu memang disyariatkan untuk kemaslahatan kita. Untuk kemaslahatan manusia. Sehingga apa-apa yang memberatkan manusia, seyogianya dihindari dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah merintahkan khusyuk, khusyuk. Tibae dicokot semut atau dicokot nyamuk. Nah, ini apa jenenge, manusiawi. Manusiawi. Oh, berarti nek kukur-kukur utawa anu lak ngurangi pahala salat. Mboten. Mboten ngurangi, mboten ngurangi. Nek sampean kukur-kukur utawa ngusir semut dari kena menggigit utawa geranggang nggih, sing nemen lak geranggang. Ana geranggang lak loro. Mboten ngurangi ganjaran. Sekali lagi, ini hukum asal. Tapi nek balik nang salate para aulia, para sahabat Kanjeng Nabi, niku nek pun salat niku mboten krasa napa-napa. Ojo maneh semut, ojo maneh geranggang. Bahkan ada riwayat ya, ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala an ditusuk oleh sinten niko yang nusuk, mencabutnya disuruh perintahkan waktu sholat. Waktu sholat. Kenapa? Karena mereka kalau sudah sholat, wis saking apa? Saking mantep nang sholat, gak kerasa apa-apa. Wong sahabat Kanjeng Nabi itu wonten keterangan. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sing enten keterangane nggih, insyaallah lintu-lintune Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman dan lain-lain sahabat Kanjeng Nabi niku terus Sayyidina Abu Bakar, andaikan hijab dunia ini dibuka, lalu saya kelihatan neraka. Masjid tu sadri iman. Gak ngira nambahi nambah, gak ngira nambahi iman. Wis katok. Walau rufi al hijab hatta aral al jannah, upama hijab iku dibuka sampai aku melihat surga, maka pembukaan hijab itu tidak akan lagi menambah iman. Mergo imani para sahabat Kanjeng Nabi pun katok, sudah sampai pada puncaknya. Lho, kurang ngopo Sayyidina Abu Bakar niku? Konglomerate bangsa Quraisy. Konglomerate. Mulai sejak sebelum masanya Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar niku pun orang yang dikenal sebagai dermawan yang luar biasa. Sampai-sampai ketika Sayyidina Abu Bakar hijrah nih, nek mboten salah Sayyidina Abu Bakar melok hijrah nang Habasyah. Melok hijrah. Terus ketemu ambek seorang pendeta. Pendeta ini mboten ya wong pendeta ahli kitab. Niku jelas bukan pengikuti Kanjeng Nabi. Ketok Sayyidina Abu Bakar keluar dari kota Mekah. Apa yang disampaikan ya Abu Bakar? Aku diusir sampai porok. Dan gak pantas orang seperti Anda kok sampai dikeluarkan dari kampung halaman, dijauhkan dari kerabat. Innaka tukri'ud dhaif. Nggih, wa tahmilul yatim. Sembarang mbok tanggung. Bahkan enten ayat khusus nih sing ngelem Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika terjadi hadithul ifki niku, hadis fitnah yang menjatuhkan putrinya, nggih menika sinten, Sayyidatuna Aisyah, difitnah serong. Dan niku kan sampai Sayyidina Abu Bakar sumpah mergo ponakane sing jenenge Mistah niku katut hanyut dibawa nopo, isu hoak tentang serongnya Kanjeng Nabi. Mistah iki katut. Padahal ini mulai cilik wis diragati Sayyidina Abu Bakar. Artinya mulai sebelum Sayyidina Abu Bakar masuk Islam itu sudah dirawat Sayyidina Abu Bakar. Tiba ketika berkembang hoak fitnah yang menimpa Sayyidina Aisyah yang difitnah serong oleh orang-orang munafik niku, keterangan itu surat At-Taubah. Mistah katut. Sayyidina Abu Bakar sumpah. Demi Allah, mulai saiki wis gak ape ngerumat Mistah. Akhirnya turun ayat khusus kangge Sayyidina Abu Bakar. Wala ya'tali ulul fadl minkum was-sa'ati ayyutu ulil qurba. Coba kula terusane. Intine jangan sampai ulul fadli, orang-orang kaya dan orang-orang yang punya kelebihan rizki di antara kamu, kok sampai sumpah tidak akan merawat kerabat dan lain sebagainya. Ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum? Opo gak seneng nek Gusti Allah nyepuro dosa-dosamu? Terus Gusti Allah, surat At-Taubah. Khusus ayat turun untuk nopo? Memperbaiki sikap respon Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika berhenti merawat sing ponakane jenenge Mistah. Ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum? Apa gak seneng? Ah, terus Sayyidina Abu Bakar, nggih, kula manut Gusti Allah. Nah, akhirnya melanjutkan nawa ngeramute teng Mistah niku. Sampai sak monten. Lho, ngoten niku lho. Ketika beliau sudah menjelang masa-masa hijrah pindah ke Madinah, mboten gak ada napa-napa. Mboten gak ada napa-napa Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Konglomerate kafir jahili, zaman jahiliyah, bukan kafir, zaman jahiliyah. Sayyidina Khadijatul Kubra. Kalau berbicara soal keimanan para sahabat, makanya wajar kalau andaikan hijab itu dibuka untuk mereka, maka hilangnya hijab itu sudah tidak menambah kekuatan dan kemantapan keimanan mereka. Loh, ini kan tentang iya. Nah, niki dibahas, niki kangge kula panjenengan sedaya. Sing ana semut, ana nyamuk, nggih, ana kalajengking. Nah, itu kita diberi keleluasaan. Wis gak apa-apa, pancene sifate menungso nek dientup kalajengking ya lara, hukume dibahas. Perkara sampean waktu salat dientup kalajengking gak mempan, oh berarti pancen wis kelase rada munggah. Iki bahas hukumi. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Mas'alatun. Nah, ini enten pembahasan malih. Pun nggih. Niki masalah anu, masalah sof. Yusannu den sunataken opo ayyaqifa yen to ngadeg sapa alwahidu makmum sing siji. Nek ana makmum ijenan. An yaminil imami saking arah tengene imam, mutaakhiran hale mundur anhu saking imam qalilan saiti. Nek makmume mek siji. Makmume mek siji, maka aturannya adalah makmume mundur titik. Ukurane nopo? Ukurane tungkak. Misalnya imame pendek cilik. Umpamane iki ya, makmume gede dhuwur, sikile gede. Nggih. Nggih. Niku gak kudu adoh. Pokoke sing penting tungkake sama tungkake sudah rada mundur. Ngoten. Perkara jari-jarine sik jejer, gak apa-apa. Nah, ukurane duduk jari-jari. Ngoten nek cara fikih. Jadi mutaakhiron. Titik nggih. Wal mar'atu utawi wong wadon al wahidatu sing siji, makmume kok wedok siji. Maka aturane duduk tengene imam. Yaqifu ngadeka, taqifu ngadeka sapa wadon khalfal imami mburine imam. Mburine imam. Jadi bukan napa jenenge koyo wong lanang ngoten, akeh sing keliru niki nggih. Biasane salat jamaah karo bojo, biasane rada nganan ya. Mboten, aturane mburi pas mburine imam. Fa in kana ma'aha rajulun, fa in kana lamun ana iku ma'aha sartane mar'ah wong wadon, sapa rajulun wong lanang, waqafa mongko ngadeg sapa ar-rajul wong lanang an yaminil imami arah tengene imam, wahia hale utawi sing wedok iku khalfar rajuli mburine imam. Misale anake papat lanang kabeh, bojone siji, oh loro. Maka yang istri tadi di belakang, di belakangnya imam persis. Pancen loro atau telu, nggih telu. Sedangkan yang laki iku, oh, tapi ini pun kathah nek anake papat yo berlaku hukum umum. Niki nek siji ae. Anake siji, bojone siji. Ya iki gara iki ana anune kok apa akhire bingung. Anake siji, bojone siji. Mongko sing anak iki ngadeg sebelah kiri, sebelah kanan, belakang imam sedikit saja. Sedangkan istrinya itu soft belakang imam. Nggih. Ya anaknya perempuan ya berarti nggih jejer ibunya. Ini kan tidak disebutkan anak atau istri. Pokoknya nek ana wong wedok, aturane misale anake wedok, maka aturane nek mburine imam. Nek lanang siji, maka di sebelah kanan imam. Nek wong lanange loro utawa telu, nggih aturan soft secara umum. Niki masalah soft. Pun mari ngale masalah maneh. Masalatun utawi iki iku ana masalah, nggih, pembahasan maksudnya. Al masbuku utawi wong kang masbuk. Makmum masbuk iku idza adraka nalikane nemu sapa masbuk akhir salatil imami ing akhire salati imam. Fahuwa mongko utawi akhiru salatul imam iku awwalu salatihi saawal-awale salate masbuk. Masbuk iku pelanggarane sing penting gak nututi takbiratul ihrame imam pun. Mbuh nututi Fatihah imam, mbuh nututi ngadege imam utawa gak nututi. Pokoke nek gak nututi takbir bersama iku jenenge masbuk. Apa maneh nek komanan tahiyat akhir tok niku nemen masbuke. Nah. Jadi sing jenenge masbuk gak harus ketinggalan satu rakaat. Ketinggalan takbiratul ihram. Bagian awal di mana dia bergabung dengan imam, maka itulah bagian pertama dari sholatnya dia. Sholatnya makmum niku. Oh, pas teko imam wis maca Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Allahu akbar. Makmum ya. Mpun, misale imame langsung maca qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yakul lahu kufuwan. Maka masbuk ini Langsung ikut rukuknya imam dan seterusnya dan seterusnya. Utawa masbuke komanan tahiyat awal. Begitu masuk musola, imam bangun dari sujud untuk tahiyat awal. Maka sunnahnya si masbuk langsung takbir masuk dan mengikuti tahiyat awal. Tapi tidak dihitung sebagai rokaat. Mek nambahi ganja. Anu sak nek ngenteni ngadeg. Mboten napa-napa ngenteni ngadeg, tapi ganjarane sak ngisore nek sampean mlebu waktu tahiyat. Soalnya apa? Ya kan lebih lama oleh gabung niku mau lebih awal. Oh si fulan masbuk, masbuke iku mek ketinggalan takbiratul ihram. Imam lo durung maca Fatihah lagi maca doa iftitah misalnya, iku nggih masbuk. Tapi yo ganjaran luwih akeh tinimbang sing masbuk satu rakaat. Ya ngoten. Nek oleh pucuke tok lungguh diluk salam imam, nggih tetep sah dan dapat fadilah jamaah. Tapi nggih paling titik. Ngoten. Nggih sami kali bahas Jumatan ngoten niku kalau wingi niku. Oleh unta, oleh sapi, oleh endok, ngoten. Oleh endok cecek paling cilik. Ibaratnya ngoten. Apa dapat 27 derajat sebagaimana di dalam nggih asal. Orang yang masih bergabung dengan imam, masbuk mendapat tahiyat akhirnya imam, itu mendapatkan 27 derajat. Padha upama disebut oleh unta ya oleh unta. Tapi untae duduk unta sing koyok sing patang rakaat niku. Nah, ngoten nggih. Upama sapi ngono apa sapi bahana, sapi napa? Brahma. Nggih. Nah, sapi lah macem-macem ah. Ono sapi Brahma, ono sapi Madura, ono sapi napa maneh, ono sapi bungkring. Sapi yang ngoten nggih. Sama khusyuk nggih ngoten. Khusyuk nggih. Wal yabni fal yuwafiq moko becik nyocoko sapa masbuk al imama ing imam. Kali belajar maca titik-titik mboten napa. Wal yabni. Wal yabni wacane niki. Wal yabni lan becik netepono sapa masbuk alaihi ing atase awwalu sholatihi. Wal yaqnut la becik maca kunut sapa masbuk fis subhi ing dalem salat subuh fi akhiri sholati nafsihi ing dalem akhire salate wong. Wa in qanata senajan wis kunut sapa masbuk ma'al imami sartane imam. Misalnya salat subuh, ya, salat subuh masbuk sak rakaat. Nah, rakaat imam kunut, ya melok kunut, rakaat pertama wis kunut. Ya, karena itu cuma untuk menyesuaikan dengan imam. Nanti rakaat kedua tetap disunahkan kunut. Karena Kanjeng Nabi niku nek kunut adalah pada rakaat terakhir, pada iktidal di rakaat terakhir di sholat subuh. Dan di sholat apa saja kalau kunutnya itu kunut nazilah. Pokoknya nek Kanjeng Nabi niku kunut, ngoten Bu, itu diletakkan pada rakaat terakhir, di iktidalnya rakaat terakhir. Ya, nek sholat maghrib ya pada rakaat yang ketiga. Nek sholat isya ya diletakkan pada rakaat yang keempat. Nah, nek subuh ya diletakkan pada rakaat yang kedua. Lho napa Kanjeng Nabi kunut sholat isya? Nggih. Kanjeng Nabi kunut nek enok perlu, nek ono perlune. Nah, seperti mau perang Uhud, mau perang Badar, wonten kejahatan. Itu Kanjeng Nabi mendoakan supaya apa? Supaya nyata kemenangan. Di muka bumi ini bahwa nggih sebagian peristiwa niku ngoten untuk menyatakan tentang kebenaran Rasulullah. Seperti Abu Jahal mati waktu Badar dan lain-lain. Itu sebagai bukti. Walaupun supaya sahabatnya Kanjeng Nabi niku mboten lengah, niku nggih diparingi ujian sampai Gusti Allah. Lah nek perange Kanjeng Nabi menang terus, ah nggih lak mboten angsal ujian para sahabat. Al harbu bainana sijal. Peperangan di antara kami itu sijal. Nggih, tergantung, kadang menang, kadang kalah, kadang menang, kadang kalah. Ngoten. Nah, ya diparingi menang terus. Ya anu, gak ada ujian nah. Gak padha karo wong sing salat khusyuk. Oh, mesti sugih. Ya. Salat khusyuk mesti keluargae apik. Mboten, ya enten sing dicoba barang. Coba niku kangge ngangkat derajat. Makane semakin tinggi kerasulan, semakin banyak masalah dan cobaan. Kita itu jangan melihat Kanjeng Nabi ini sebagai wong sing dilem-lem Rasul Gusti Allah, sebagai makhluk tertinggi, ya. Yang paling dimuliakan Allah, diberi segala sesuatu sebelum Nabi berdoa sudah diberi dan seterusnya dan seterusnya. Tapi kita lihat Kanjeng Nabi niku sing dilampahi nopo? Oh. Kalau bangun tidur aja sampai nopo? Sampai ngecap badan beliau itu karena memang tidak pernah pakai kasur. Tidak pakai bantal dan seterusnya dan seterusnya. Nah, gak koyok kene, kudu ana spring bed. Nggih. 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 Nggih, sesuai dengan beberapa waktu yang lalu yang sudah kita bahas bahwa kunut itu termasuk sunnah. Karena sunnah, maka bila dikerjakan mendapat pahala, bila tidak dikerjakan tidak mendapat pahala dan tidak mendapat dosa. Pun itu pelanggaran. Nek kunut oleh ganjaran nyuntuh Kanjeng Nabi, nek gak kunut gak oleh ganjaran mergo gak nyuntuh Kanjeng Nabi. Salate tetap sah dan mendapat pahala sebagaimana pahalanya orang yang sholat jamaah 27 derajat dan lain-lain dan lain-lain. Ngaten Pak? Nggih. Oke. Nggih. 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 Batuk-batuk serak nggih ya. Serak, angop, gelegeken dan lain-lain itu merupakan bagian kan dari bawaan manusia, dari karakter manusia. Nggih mboten napa-napa. Tidak mengurangi mutu dan pahala sholat. Ya, karena itu sifatnya ya manusiawi. Ya, manusiawi. Meskipun semua itu terkait dengan keadaan seseorang. Nek mangane gak akeh, gak ngira glegeken. Itu kan juga anu lho. Misale awake dijogo, kesehatane prima, dan gak ngira watuk, gak ngira wahing. Lho ya napa wahing itu merupakan ekspresi dari ya kurang sehat. Jelas wong jenenge ngusir. Tapi menghindar dari wahing itu sendiri ya ndak mungkin. Malah bahaya wong nek gak wahing. Nah, penyakitnya ndak keluar. Misalnya ngoten. Sama dengan walaupun ngantuk dan lain-lain kan dimaafkan, ditolerir. Misalnya Terutama waktu Jumatan iki, sing Jumatan ya. Jumatan, wah, khotibe oleh metenteng banter enggak, oleh ngarang nggih nemen, oleh mikir ngono, mendadakno makmume akeh sing turu. Lah nggih, mboten napa-napa. Niku napa jenenge, bawaan manusia. Apa maneh nek masjid saiki usum AC koyo Masjid Al Amin, tambah enak turune. Kira-kira. Lah, itu walaupun bawaan ya tetap berhubungan dengan kondisi seseorang. Kalau memang tradisinya gak tradisi ngantukan, mboten apa maneh nek pancen khusyuk. Wong khusyuk gak iso ngantuk. Wong khusyuk mboten saged ngantuk. Ngantuk niku mergo gak khusyuk. Mboten khusyuk kula maca selawat. Khusyuk mergo 10.000 ngantuk, Ustaz. Mboten mungkin nek selawat 10.000 gak khusyuk, gak ngira ngantuk. Kalau pas khusyuk tambah kudu nangis malahan kadang-kadang. Kudu nangis, kudu ngaten. Eling Kanjeng bareng apa jenenge, pikirannya agak kosong, ya pikiran agak kosong tuh. Maka datanglah ngantuk. Sama seperti angop. Ya. Angop itu kan walaupun itu manusiawi, tapi itu kekurangan daripada manusia. Makanya Kanjeng Nabi dan para ulama nih, para aulia, iku rodok nek para aulia ulama rodok mboten angopan. Tapi nek Kanjeng Nabi blas mboten tahu angop. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa matatha aba aslan fi madha zamani. Lam yahtalim, gak tahu mimpi bersebadan, mimpi balik Kanjeng Nabi. Nomor loro, wa matatha aba, gak tahu angop Kanjeng Nabi aslan babar pisan. Walaupun itu manusiawi, bagian daripada keadaan manusia, tapi Kanjeng Nabi karena itu kelemahan manusia. Padha karo niku wau maca selawat ngantuk. Nggih. Bon nggih, dilanjutaken sih. Jadi, nah karena itu walaupun kekurangan manusia, tapi karena itu bawaan manusia, maka mendapat tempat toleransi di dalam hukum Islam. Artinya dimaafkan. Ya, Kanjeng Nabi nggak perlu dimaafkan, oh, nggak tahu ngantuk, nggak tahu ngantuk, nggak tahu angop Kanjeng Nabi. Apa? Anu niku. Walam yanam ainuhu qad wal ainu qad na'asat walam yura dhilluha fi syamsi dzu faqani. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa ma tasaba aslan fi madaz zamani minhu dawabu falam tahrab wa ma waqa'at dubabatun abadan fi jismihil hasani. Ya, Kanjeng Nabi tidak pernah dihinggapi oleh laler. Tidak pernah. Ya apa dihinggap Kanjeng Nabi nggak tahu kotor. Laler itu hanya mencolok sesuai dengan kebutuhan laler. Ini ada sembilan keistimewaan fisik daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin niki bahasane sing paling pokok sing enten hubungane kali niki kali salat niki anu niku angop. Nah, Kanjeng Nabi waktu angop. Kula perhatosaken nalika kula nderek-nderek pengaosane ya sorry, ya sorry kan majelise lami. Mulai Aisyah awal niku nek jamaah kan malam sampai dalu. Niku kula perhatosaken mboten tau angop. Ya sorry ini mboten tau angop. Ya insyaallah abaipun ya Hadratus Syekh Utsman Ali saya mboten tau angop. Jenengan perhatosaken ulama-ulama sing temenan ulamae niku mboten angop. Karena mereka kena jiwa dan raga mereka itu terengginas pancen. Apa maneh sing kiai-kiai sing ahli wirid ngoten niku. Wong kanca-kanca sing nem sing ahli wirid mau saja. Wah, kula nyupir eling Gusti Allah mboten ngantuk. Mugi-mugi nggih kita diparingi kelebihan fisik dan batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun nggih? Nggih, monggo. Masalah wahing. Wahing, nggih. Posisi sedang sholat. Nggih. Terus wahing. Niku saged ditekan itu nggih. Nggih. Karena mboten. Menahan akhirnya mboten lain. Akan mboten. Nggih. Saged Allah. Saged lain. Pas posisi sholat, mawon mboten. Nggih. Semua gerakan yang sedikit niku dimaafkan dalam sholat, nggih. Sepanjang itu merupakan bagian daripada kebutuhan kita. Nek jenengan butuh untuk menghindar dari wahing, nggih dilampahi, mboten mengurangi fadilah sholat. Atau sebaliknya, jenengan wis tak jarno ae, wahing ya wahing, wong wahing gak ngurangi ganjaran sholat. Nggih mboten napa-napa nggih. Wahing kan mboten mengurangi mutu sholat, mboten. Sing ngurangi mutu sholat nek wahing terus lali. Nggih. Mergo saking enake wahing terus lali. Apa mau utusan? Nggih. Ngoten nggih? Nggih. Terus, oke, monggo. Nggih. Nggih. Ada pertanyaan. Sejauh mana kita mendapat toleransi atau keringanan hukum ketika kita dituntut oleh kebutuhan-kebutuhan fisik? Angop, wahing, glegeken, apa malih? Garuk-garuk. Semua itu dimaafkan asal tidak berlebihan. Gitu. Teng kaidah fikih niku enten, nggih. Napa jenenge? Ya. Kullu ma jawa aza an haddihi in akasa bidhi. Niki wonten kaidah usul fikih. Terus nek cara Al-Qur'an wong dalam situasi normal niku lak sing haram ya haram, sing halal ya halal. Nek darurat misalnya kebetulan di hutan, ya, di hutan ndak ada makanan kecuali ular, ndak ada makanan kecuali babi. Nah, boleh ndak makan ular atau makan babi? Boleh, karena syariat ini diturunkan untuk survivalitas hidup kita, gitu. Untuk kelangsungan hidup kita. Jadi diharamkan babi ini bukan tujuannya kita supaya nopo jenenge, ya tujuannya adalah supaya kita sehat, tidak makan babi. Nah, terus lah kalau ternyata tidak ada makanan kecuali babi, nah, misal, padahal babi akeh penyakitnya menurut kesehatan katanya, dia tetap dimakan babinya. Tapi illa matturirtum, kecuali dalam keadaan darurat itu kalau tidak makan mati. Sudah. Nah, lalu pertanyaan berikutnya, seberapa bolehnya makan babi? Ya sebatas bisa mempertahankan hidup. Jadi boleh makan babi ini bukan halal babinya. Boleh makan babi karena darurat. Bukan halal. Jadi hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Haram. Ya, haram babi. Kalau darurat, nah, maka boleh makan babi. Walaupun haram. Jadi bukan haramnya berbalik hukum jadi halal. Keadaan darurat itulah yang membuat kita boleh makan babi. Oleh karena itu pertanyaan berikutnya, seberapa boleh makan babi? Ya, secukup untuk melangsungkan hidup. Sak piring. Sak piro biasa. Ojo karena ini mumpung ada babi dientekno sak pupu, sak anu, sak kempol misalnya. Loh, haram. Wong itu bukan halal, tapi karena untuk darurat. Semua yang darurat-darurat itu gitu. Nah, nek kakean balik nang haram. Misalnya mestinya kalau untuk mempertahankan hidup itu ya hanya satu piring. Kok ini mangane 5 piring. Nah, haram sing 4 piring. Ada kaidah kullu ma jawaza an haddihi in'akasa bididdi. Semua batasan yang melampaui batas, maka ia akan berbalik kepada hukum sebaliknya. Hukum sebaliknya. Babi haram. Keadaan darurat boleh. Boleh kok dibuat berlebih-lebihan, balik nang hukum haram. Karena sakit atau karena dia dokter, maka boleh mengobati wanita, jempok dan lain-lain. Seberapa batasnya? Ya sebatas mengobati penyakitnya. Kalau dilebih-lebihkan, maka menjadi haram. Oh, mestine sing loro tangane, mestine sing loro apa? Ada sing dijempok liyane misalnya. Ya haram. Kullu ma jawaza an haddi in'akasa bididdi. Masih aturan kehidupan masyarakat nih ngoten. Oh anu, oh dua anak iku ganteng perlu golek jodoh sing ayu. Sing ayu. Sing kayun gelem. Nah, nek kayun berarti mesti elek. Nek kayun itu berarti nilai akumulasinya mesti elek. Wis gak mesti gak jawabane. Moh kayun. Nggih. Dua anak pinter, pinter. Oh, nek anake Pak Anu kepinteran. Nopo akumulasi nih kepinteran? In'akasa bididdi. Sing asale pinter iku apik, mergo kepinteran akhirnya pinter buju. Gantengan, kayuan, kepinteran. Nopo malih? Wis macam. Pokoke kalau yang menunjukkan over itu ndak boleh. Itu tidak baik dalam kehidupan sosial kemasyarakatan. Kira-kira ngoten. Nah, oke, ini pun jam 09.00 ngomong diterusaken. Nggih, monggo. Waktu sholat jamaah di rumah dengan istri, kok ya, istri tidak memungkinkan untuk sholat di belakang imam. Apa sebaiknya geser ke kiri atau ke kanan? Oke. Kalau ada, nggih, ini penting. Ada pertanyaan, bagaimana kalau kena satu dan lain hal, ketentuan yang kita terangkan tadi itu tidak bisa dilaksanakan. Maka diambillah praktek-praktek sholat yang sesuai dengan keadaannya. Niku wau lak sholat di rumah nggih, ya di rumah dan waktu memungkinkan. Kalau tempatnya sempit, ya maka yang memungkinkan di sebelah kanane. Ya apa nok mburine gak cukup. Contohnya juga termasuk fil makanil musabbal. Napa maksudnya fil makanil musabbal? Di tempat yang sudah dipersiapkan. Ngimami nok masjid, ngimami nok musola. Wis tepak, wis digaekno mihrab. Dadakno makmume mek loro. Oh, makmum mek siji misalnya. Nggih tetep nok mburine imam. Nggih. Lah sia-sia lah. Oh, iya nek pisan pindho, nek terusan ngono. Gak tau digawe lah mihrabe pula. Nggih. Nah, kalau di tempat yang sudah dipersiapkan, kayak misalnya teng riki, nggih tetep sunah imam nggih teng riki untuk mura'atan lil istiqomah, untuk memelihara ke istiqomah. Nggih, di masjid-masjid, musola-musola yang sudah ada mihrabnya, nggih tetap di mihrabnya. Umpama dikarepaken anu geser ini mboten napa-napa nggih monggo, tidak mengurangi fadilah salat. Ngoten nggih. Pertanyaane wau ngeten nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak Haji. ada jamaah ya. Terus salah satu jamaah ini ada yang tidak suka dengan imam. Apakah itu bisa apa ya, jamaah apa sholatnya imam tadi tidak sah. Terus yang kedua itu ini ada informasi. Imam itu kayaknya diminta untuk menyampaikan kepada makmum. Supaya menyampaikan keikhlasan. Saya menjadi imam, apakah makmum ikhlas atau enggak ikhlas itu ya katanya juga enggak sah. Apakah benar seperti itu? Nggih. Sing pertama ono? Yang pertama itu ada jamaah, salah satu makmum itu yang enggak suka. Atau benci dengan imam. Katanya imam ini sholatnya enggak sah. Terus yang kedua? Yang kedua itu imam diminta untuk menyampaikan pertanyaan. Imam menyampaikan kepada makmum. Cuman ikhlas gak wong jadi imam? Saya jadi imam, apakah mau enggak gitu ya? Oh, nggih. Intinya seperti itu. Nggih. Imam seperti itu. Nggih. Mohon penjelasan. Nggih. Jadi kita harus mengambil pada hukum dasar. Hukum dasare napa? Hukum dasare salat itu adalah ibadah dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala itu kalau bersama-sama dan tercipta suasana kebersamaan di dalam taqarrub ila Allah Subhanahu wa taala itu lebih baik, maka disyariatkanlah jamaah. Kan gitu ya. Roh keterangannya kan gitu, substansi keterangannya. Oleh karena itu maka aturan-aturan yang berkaitan dengan kebersamaan di dalam menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala itu tidak jauh berbeda dengan aturan-aturan di dalam kebersamaan bertetangga, bermasyarakat dan bersosial. Jadi bagaimana? Ya kemarin sudah kita bahas waktu kita ngaji napa jeneng Ihya itu. Di antaranya seyogianya imam itu adalah imam yang dicintai oleh makmum. Bahkan di dalam hadis itu ada apa? Babu man amma qauman wa hum lahu karihun. Iku hadis. Bab tentang orang yang ngimami imam padahal makmumnya ini tidak senang sama dia. Kemarin sudah kita terangkan, tidak boleh imam kok ngimami makmum secara umum, makmumnya ini nggak senang sama dia. Secara umum, bila podo mawon, oh gak oleh dadi lurah nek gak pilih, tidak dipilih oleh rakyat. Tidak boleh jadi pemimpin, tokoh masyarakat kalau memang tidak dikehendaki oleh masyarakat. Sami. Nah, jadi sebenarnya aturan sholat itu merupakan bagian daripada tata aturan dan tata krama dalam kehidupan bermasyarakat. Nah, hanya saja karena pokok pekerjaan yang dilakukan di dalam sholat itu adalah ibadah menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, maka norma-norma yang dijadikan ukuran itu adalah yang berkaitan dengan agama. Misalnya jadi imam, itu kan baru sisi kemasyarakatannya. Belum lagi membahas soal sisi keadaan orangnya. Jadi imam itu secara person, secara pribadi, dia bacaannya harus benar. Dia perilaku sehari-harinya harus soleh. Apa tolok ukurnya soleh itu? Tidak sembarangan, tidak makan riba, gak gelem barang syubhat. Nggih, gak nemu barang lo dalan gak main ambil ae, misalnya dan lain sebagainya. Walhasil soleh lah. Ya napa ukuran soleh? Oh anu iku sakjane ya soleh. Tapi nek sing iku gak tau anduk wonge. Paling teko omah nang musola, nang musola, musola. Oh ini secara personil orang ini lebih berhak untuk menjadi imam. Kenapa? Karena perilaku yang gak tahu cangkruk, gak tahu nang warung, mek nyukupno karo masakane bojone, ya. Dan seterusnya nek ngomong ya gak sembarangan. Nah, perjalanannya hanya dari pintu rumahnya kemana yang dia tuju, nek takziah mek takziah tok mari ngono mulih. Nah, nek pancen salat ya mek salat tok. Oh ini secara pribadi person orang seperti ini lebih menampakkan kesolehan. Ini baru person, baru soal kehidupan. Dia didelok maneh. Iku wacanane ya apa? Oh sajane iku soleh. Tapi wacanane nek alamin dadi ngalamin ya. Nek ihdina dadi ngihdina. Tapi nek iko rada marungan andokan, tapi fasih. Maka didahulukan yang fasih, sing ngerti. Pokoknya ilmune nomor 1. Jadi soal kepribadian, soal pengetahuan. Termasuk soal akhlak. Akhlak itu kan yang menampakkan wong ini disukai sama orang apa enggak kan gitu. Ini secara umum. Lah nek iki awak wong soleh, wis jelas, wacanane apik. Mek Zaid ambek Bakar iki pokoknya nek dhek dadi imam ngeroweng ae, gak usah direken. Nah, ngoten. Gak usah direken wong iki hubungannya adalah hukum ibadah. Ya apa umume wong? Lah nek ngereken mulai umum sampai pribadi-pribadi, ridhon nas ghayatun la tudrak. Jare ini para ulama, ridhon nas ghayatun la tudrak. Ridhon nasi utawi marme menungso, senenge menungso, iku ghayatun tujuan la tudrak sing gak bakalan kecapai, tidak akan tercapai. Senenge wong, marme wong, longgare wong, senenge wong nang kita, itu merupakan tujuan yang gak mungkin tercapai. Saman kelamben, klambine apik ya salah. Klambi elek ya salah. Loman yang salah, kaya akeh-akeh ya dhewe ae duwike. Medhit ya salah apa maneh. Jadi Pak Haji yang jadi ukuran adalah ukuran-ukuran agama. Dan agama ini adalah kembali kepada mara'ahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun wa mara'ahul muslimuna qabihan fahuwa indallahi qabihun. Dinukil dening Imam Al-Jalaluddin, Imam Suyuti wonten kitab Asybah wan Nadhair. Mara'ahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun. Apa-apa yang merupakan penampakan pendapat wong mukmin sing akeh, wong muslim sing akeh, fahuwa indallahi hasan. Insyaallah iku ya apik. Nek wong sak kampung, sak Sidorukun apa sak RT iku apik pancen wis iku ae sing dadi RT. Insyaallah menurut Gusti Allah ya apik. Wa ma ara'al muslimuna qabihan fahuwa indallahi qabihun. Apa-apa yang dilihat oleh pada umumnya umat Islam sebagai keburukan, sebagai kejelekan, fahuwa indallahi qabihun. Ya insyaallah di sisi Allah juga dia adalah buruk. Jadi istilahnya nopo nggih? Takaran kehidupan secara umum. Wis disenengi wong akeh, tibake ana sing bagian kono lho mergo gak komanan apane. Wis pokoke moh tenan nek ambek anu. Ya gak usah direken. Sing penting wacanane tepat dan seterusnya. Apa perlu menanyakan? Sampean ikhlas ta nek aku dadi imam? Mboten perlu. Boten perlu. Soalnya nopo? Nggih. Ikhlas niku pekerjaan hati. Sampeyan ikhlasan. Wanter gawe ikhlas. Bareng salam tetep dirasani. Apa itu dijamin? Mari salam gak dirasani. Ayo totoan. Jadi ikhlas itu pekerjaan hati. Sing penting boten sampai menyakiti orang. Contohnya nopo? Orang. Contohnya misalnya terjadi kasus di Masjid Jami. Di Masjid Jami. Niku enten tiyang Jakarta ndamel acara, kirangan teng pendopo, kirangan pas enten acara nasional teng alun-alun riku, bagian alun-alun bagian kilen cedekin Masjid Jami. Oh. Karena ini orang Jakarta, ya. Wis ngerasa tokoh nasional dan sebagainya. Moro-moro jadi imam padahal Masjid Jami. Ya. Nggih ditarik arek nom-nom niku. Sorbanan ditarik. Lah niku nyoto-nyoto gak ikhlas jenenge. Makmume nyoto gak ikhlas ditarik sorbane mundur. Wis ana imam rawatib. Ah ngoten. Nggih, lah misale dadi imam Masjid Al Amin, selama gak ditarik sorbane karo makmume berarti ikhlas sedaya mboten usah tanglet. Lah ngoten lho. Yang pertanyaan yang pertama tadi. Nggih. Kan gini, salah satu imam, Nggih. salah satu Makmum. yang mengatakan benci dengan Nggih. salah dengan imam tadi. Nggih. Katanya imam ini enggak sah itu. Oh mboten, tidak benar. Tidak benar. Nggih. Sing enten hadise niku orang yang tidak disukai oleh masyarakat, maka makruh menjadi imam masyarakat tersebut. Tersebut lho nggih. Orang berarti Zaid, nopo Bakar, nopo Umar tidak disukai oleh masyarakat. Maka dia makruh mengimami masyarakat tersebut. Masyarakat liyane gak apa-apa. Oh, iku alim umune dhuwur tapi rodok sombong sehingga masyarakatnya sing tangga-tanggane gak cocok. Ya gak usah ngimami tangga-tanggane, ngimami nang nggon liya. Wong pancene duwe ilmu. Mboten napa-napa, mboten makruh, mboten napa, nggih asal ganjaran sak gede-gedene. Sing mboten angsal niku mengimami masyarakat sing mboten seneng nang dhek. Ngoten Pak Jazul. Nggih. Nah, lah nek misale masyarakat wis seneng mek ana loro, ya masyarakat kono gak seneng. Ya iku sing mboten usah direken karena ukurane bukan agama. Ngoten nggih? Cukup nggih? Niku wonten, saya pertanggungjawabkan jawaban ini ada dasarnya. Malahan kalau memang masyarakatnya nggak seneng itu bab khusus, babu man amma qauman wa hum lahu karihun. Wong ku gak oleh ngimami masyarakat, masyarakatnya nggak seneng. Ya wis makmum wae wong gak disenengi. Nah, ngoten nggih. Wallahu a'lam bishawab. Wonten pertanyaan malih? Nggih, monggo. Masalah itu. Nggih. Kalau kita suka mengambil. Nggih. Kalau kita kepingin melakukan 3 rakaat, Nggih. terus 2 salam, Nggih. satu rakaat salam, Nggih. rakaat tadi. Tapi ada yang mengatakan setelah 2 ini salam, berarti dia tidak rakaat atau itu 3 kali sudah terputus dengan salam tadi. Apakah betul seperti itu? Nggih. Jadi harusnya ya kita sholat itu terus 3. Nggih. Apa betul? Nggih. Soal sholat witir, witir niku artine ganjil. Lawane witir niku genep. Enten bahasa Arab iku kula lali. Enten pokoke. Dadi witir niku ganjil, lawane witir niku, lawane ganjil niku genep. Pun secara khusus nek soal witir niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku salate nggih kali-kali. Lalu ditutup dengan, kadang ditutup dengan satu rokaat, kadang ditutup dengan tiga rokaat. Lah nek witir niku kudu ganjil. Wong witir niku bisa tiga, bisa lima, bisa tujuh. Saakeh-akeh witir niku 11. Mosok ape salat ngincik 11 satu salah. Nek sing rokok loro-loro mau disebut genep duduk witir. Nggih, teng fikih-fikih lho lek diterangaken. Witir iku paling titik siji. Tapi niki anu terlalu medhit niki. Terlalu medhit. Pun anggapan paling titik telu. Tapi siji nggih sah. Sebab siji iku ganjil. Siji. Telu, lima, paling akeh 11. Mosok ape salat 11 rakaat niku salam pisan tok. Dan itu tidak ada hadisnya Kanjeng Nabi salat witir 11 rakaat salam pisan mboten enten. Lah kok nek rong rakaat berarti lak duduk ganjil Ustaz, lak genep. Lho sing diitung mosok loro-loro lak totale. Totale. Sampean salat tarawih niku 8 rakaat napa 20 rakaat? Upamane ada pertanyaan. 20 atau 8. Mosok nggih 8 rakaat tanpa salah. Salame siji tok. Nek papat-papat iku berarti gak 8. Mergo papat-papat. Nek loro-loro-loro siji iku berarti duduk witir wong sing loro genep. Mboten. Nggih pucuke niku sing dijadikan hitungan. Bahkan nek teng fikih enten keterangan ngeten. Nggih, enten keterangan ngeten. Ya apa wong nek terlanjur wis witir di awal isya. Di awal isya, kepengin salat sunat, kepengin tahajud. Lah supaya oleh ganjaran witir niku ya apa carane? Apa gak usah witir maneh? Nomor siji keterangane nggih, gak usah witir, mergo wis anu kula kepengin salat malam nukon, salat malam kula niku kepengin kula tutup dengan witir. Soale napa? Soale Kanjeng Nabi niku oleh pesen nggih, oleh pesen ij'alu akhiru salatikum witran. Dadekno akhir salatmu iku witir. Kula kepengin yo napa carane? Oleh. Carane ngeten. Nek wis terlanjur mari isya langsung witir. Sampeyan nek kepengin jangkepi salat malam, witire sing siji sampeyan jangkepi sak rakaat. Salat usolli nggih. Napa jenenge? Jangkepi witir sing mau sak rakaat lillahi taala Allahu akbar. Salam. Pun berarti witire sing wau niku pun diguguraken dengan salat. Setelah itu salat yang lain, oh, salat hajat, salat malam, salat tahajud. Mangke salat mali witir. Soli salatul witri napa salah rakaatin napa rakaatul witri sak rakaat lillahi taala. Artinya apa? Artinya bagi fuqaha salat niku apakah dikerjakan 2 rakaat 2 rakaat atau 4 rakaat 4 rakaat? Wong Kanjeng Nabi lho sing hadis sahih. Salat malam niku malah 4 rakaat 4 rakaat. Iku hadis Bukhari Muslim. Terus ngoten Pak Haji. Jadi memang saya pernah dengar ngeten. Lah mosok witir usolli sunnatal witir rakaataini lillahi taala. Iki ya Allah kula witir nyicil sik 2 rakaat lillahi taala. Nggih. Berarti duduk witir. Lah nek kula balik nang kitab mawon mboten paham malah keterangan ngoten. Nggih. Dados sing pun enten teng kitab, malah enten ngaten niku wau ingin jabeli menutup sing ada witir, kepengin Nglakoni perintah Rasulullah, kepengin witirku itu kepengin tak dadekno penutup, ya apa carane? Saya diberi kesempatan baik para ulama. Sing telu mang bayar siji dhisik, terus sembayang liyane 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, nanti tutup lagi dengan 1 rakaat. Lu gak enten niku. Teng pembahasan fikih enten. Nggih. Bon, sakniki sing sae kita lampahi napa sing gampang, napa sing enak yang membuat nyaman kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Warnane pendapat ya kita terima itu sebagai bagian daripada pengetahuan kita, tidak usah diperpanjang, diperlebar atau dicari anune apa pun mboten usah. Kita amalkan yang nyaman-nyaman saja, yang enak-enak saja. Nggih, mugi-mugi nambahi khusyuk kita kepada Allah Subhanahu wa niki kados seperti pesannya Imam Al-Haddad. Yang penting alaika bi taqwallah fi alan wa qalbaka nadhifhu minar rijsi wad daran wa khalif hawan nafsil lati laisa qasduha siwal jam'i lid-dalil lati hajwal mihan al-ma'ruf wal ilmi wal huda wajanib wa la tashab hudita man iftatan wa in tarda bil maqsumi aman wa in lam takun tarda bi fi hazan wa salli bi qalbin hadirin ghairi ghafili wa la talha an dzikril maqabiri wal kafan wa ma hadhihi dunya bidari iqamatin wa ma hiya illa ka-tariqi ilal watan wa ma andaru illa jannatun liman ittaqa wa narun liman lam yattaqillaha fasma'an wa ya rabbi amilna bilutfika wahdina bijudika wa'asimna minaz-zayghi wal fitan wa wafiq wa saddid waslihil kulla wahdina lisunnati khairil khalqi wa sayyidil hasan alaihi salatullahi thumma salamu salatan wa tasliman ila akhir zaman. Allahumma rabbi anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbana iftah 'alaina hikmatak wa anshur 'alaina min khazain rahmatik ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa dhihnan dzakiyya wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa rizqan wasi'a halalan thayyiban mubarakan nafi'a. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalan la yarfa' wa du'a'in la yusma'. Allahumma hdina bihudak waj'alna man nazara fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.